Ya udah, Bu Ina Sulis mungkin akan menang di kuis selanjutnya ya. Iya, makasih ayah. Aku malah fokus di give ayah terus ket mau ya. Sun ya ya. Ya. Saya mewakili ayah. Iya, sama-sama Mbak Ina Sulis. Mau kirim salam untuk siapa? Kirim salam buat Mbak Rafika dan Mas Roni. Aku tambah gendeng gara-gara kalian. Rek anakku wis telu malah aku mending. Aku ngepoin kalian tok. Pak Pur Jano, wes saya sing gendeng Pak Pur. Fik, aku iki ning Lamongan, Fik. Aku sampai kudu tak parani kon iki apa buka bersama Mbak Roni. Aku jimprek ning omah koyo gendeng. Anak bojoku ora tak openi kok. Jangkrik. Anak bojone kok kon golek takjil ngawur. Masak Mbak dulu, Mbak. Astagfirullahaladzim. Ya tahu masak aku Fik. Bedino tuku mateng. Yes, jantenan wong loro iki. Nggih, Bateraiku bedino entek gara-gara kon. Mboten damel wifi napa? Nganggo wifi, baterai wis entek. Bojoku ki ning Banyuwangi posisine ngger nelpon bateraimu kok entek terus to ngger VC kok mati wae. Ya delok Rafika mbek Roni terus kok. Iku wae bolak-balik bosen aku ngono sampai ngono. Ya kelono wong loro iku keloni HP-mu ngono ora usah urusi aku sampai ngamuk-ngamuk. Gara-gara kon kok. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah. Wes. Gendeng ngene iki aku kepelet apa? Gendeng Roni mbek Rafika. Ya Allah. Makasih ya, Mbak. Makasih lah Rafika kita, Mbak. Makasih sudah menggilai kami berdua. Mbak Ina matur sembah nuwun nggih, mugi-mugi jenengan sehat selalu, diparingi kemudahan dalam segala hal, puasanya diberi lancaran, semoga banyak Ora poso ini. ora tau sahur kok poso. Sampai ini ngentai terus loh. Wis imsak lho entah wis imsak durung sahur. Ngenteni apa live muket mau ora live malah ora masak. Jano. Wow, kula Nangis aku. kali tiang sepuh, panco. Lah bapakku tak sak panco lho Mbak Ina. Ayo Pak panco ya jel podo gedene otote. Ngene bapakku malah di setel musik kunyis malah ngene. Masuk gara-gara doyan mangane diparani ning Sidoarjo jimprak aku ron. Aku sing Banyuwangi bedino ora mangane ora diparani kok mbek bojoku. Lah larene kan mboten poso mergi halangan. Terus kula tanglet. Udah makan belum? Kula tanglet niku awan sore dalu kok gurung mangan. Terus kula sanjang kok gak gelem mangan tak parani nang Sidoarjo tak jak mangan lho. Ya sembarang. Tak parani aku kok dites. Terus mari mau sempet kate tukaran barang. Aku nggak mau makan nasi, roti, nasi. Bule gak makan nasi yo, gak mati. Loh kok iso sampai bule? Kamu bukan bule sayang. Ngeyelan lo, Bunda Ina, Aries iku. Fik gantengnya oi. Ya Allah. Jenengan yugone pinten? Telu anakku ron gendeng iki piye aku. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Jare bojoku wong ditoroni ku tak kaplokane.
diopeni. Openi Roni. Awan isu bengi kok nunggoni Roni live. Jadi jam 09.00 kok ora live. Ndelok komene Roni istirahat. Lah kok niku lapo? Roni terus sampai ngono. Wes. Oh ya Allah. Semoga teman-teman semua yang sudah support saya dan Vika, kalian sehat-sehat ya, jangan kayak Bunda Ina ya. Anaknya sampai gak ke open bolo. Ame Bunda Ina. Tapi Mbak Rafika on cam toh. Jadi 40k on cam loh. 50k, Mbak. Loh ditambahin kok nek 50 njaluk 100. Mati. ya Allah. Astagfirullahaladzim. Anu Mbak Ina, wong wedok yang estri niku lak kata. Tapi sing damel kula ngreok mendinten nggih niki. Iya, iki yo mending iki yo orang timbang sengkoko. Ya Waduh, Allah. gak bisa malah. Boten enten sing mending sing bener niki sing ajur ya ibu-ibu. Ya makane rek kon ya ngene iki. Sing gara aku gak menang PK. Ngene iki dlotok gak tep-tep. Kamera gak tau tep-tep sih. Tep-tep terus aku Ron. Ngawur rek. Jempol kue sampai mentolok. Mesti lak ngene. Njaluk dibo ora gelem tep. Aku kesindir rek. Tak tep-tep kok. Niki sampean sampun sahur. Ora sauron lho wis kori agak krungu ta. Mbok ngombe tok. Piye ngene iki rek arep ninggalo HP kok mbek ngecas iki kok soromen. Aneh, tumbas kabel olor sing dawa solusine. Ayo sampean nang kamar teko pawon ki HP-ne diateng-ateng ro olere. Baterainya kebek Ron. Lek kebek Siti kono ndelok FYP. Baterainya iki lho ora kober kebek. Lek kebek ndelok FYP-mu tok isine ya Allah. Gusti ilahi. Iki dereng rabi nggih, mengki lek rabi ta banyak nopo. Moga langgeng ya Mbak Rafika. Sing terakhir lagi Roni kok. Ke zamane Desi aku ngikuti loh. Roni karo Desi. Sampai saiki kok koyo lagi tepak iki Ron. Nggih lagi anu notok niki pelabuhannya pun notok jedok. Kapalnya sudah berhenti di pelabuhan akhir. Akan segera digantikan oleh pesawat. Amin ngono lho Mbak Rafika. Mbak Rafika iki kok amin ngono lho. Kangge Rafika angken wanyelne bule. Kongkon mangan angel wong bedino kongkon peping Jombang Sidoarjo ae. Pak iki tambah ale aku nggak mau makan kalau kamu nggak kesini mati kita. Loh sampai dikasih sepeda motor Bunda. Ya Allah rek lapo sih kok sampai keringet dingin aku digi pakai men rek. Alhamdulillah kok lapot aku sih mati kok. Oh digi kok iso lapose tak kepruk mati lho sampean. Ya kaget Ron. Kaget loh. Biasanya aku dikei uang mawar wis seneng pura karuan lho rek iki malah koyo ngono. Janok kalian iki. Alhamdulillah. Lila, Irapi. Sampeyan ke RTK lho. Alhamdulillah. Ya pulang. Pancen anakku TK lho, Ron. Dadi melok gendengi pisan koyo arek TK. Wis. Ini ta. Makasih ya teman-teman. Lu teman Makasih aku Reno. temanku. Di sampean. Lah kan aku melok
logatmu kan ngono sih. Oh nggih. Ya pun iki sampean gak subuhan ta? Dikodok ae ta? Kok sik ta wong kok durung mari kok live kok yang ngenteni marimu. Lu sampean 1 2 3 hantu lo sampean setan. Kayak Anda nih kalau. Makasih ya teman-teman. Ya Allah aku iki panas dingin nih badanku gara-gara ndelok arek loro iki. Tuh ndelok siji tok, sijine gak on cam kok alek loro ngapusi. Krungu suarane Mbak Vika kan padha wae. Tapi niku cantik loh. Calon istriku iku Bunda Ina. Asli Bunda Wis Ina. ngerti Ron. Ora perlu dijelaskan. Masya Allah. Sudah tahu kita semua ya teman-teman. Cantik dalam luar itu. Yakin saya aja tidak berani untuk mengutik-ngutiknya sebelum saya sahkan kok. Mengutik-ngutik gak wani. Ditenani ya Mas Roni ya. Loh iki temenan kata. Wis tenan iki Bunda Ina didongakne ae nggih. Ya, semoga langgeng ya dunia akhirat. Amin. Engko lah kaya sing iko. Pertama ngono manis. Mboten anake njaluk dicewoki iku gak direken blas anake ya Allah. Kenapa sih iki ngono? Kenapa aku iki? Kado. Oh, njaluk kado iso piye kok? Tuh anake ditekek malahan ojo Bunda. Bunda ojo ditekek Bunda ya Allah. Andan Ron. Nggih. Tetap azan. Aku lho duwe bayi, mari bayi bereng Ron. Kok iso bentoni kalian iki piye? Suka kirimi susu anglen. Kok alen ke wong tuwek yo. Tak tutupi mikir. Lah gati usir gak ngali wong iki. Teh azan. Arep ditinggal arek jeng yang guyu. Aduh, astagfirullahaladzim. Pamit Mas Subuan, ya udah dulu ya teman-teman ya. Ayo pamitan, Dek. Ya, Apabila ada kesalahan, apabila ada kesalahan, datangnya dari saya. datangnya dari Mas Roni. Kan Apabila host, kan host. kebenaran, Apabila ada kebenaran, datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika hidup adalah es krim, Yang hidup adalah es krim, McFlurry, McFlurry. maka nikmatilah sebelum meleleh. Maka nikmatilah sebelum meleleh. Jika kita sudah biasa menghadapi badai, Ya, kita sudah biasa menghadapi badai. lantas kenapa kita harus menggigil Lantas mengapa kita harus menggigil ketika kita menghadapi air hujan? ketika kita menghadapi air hujan? Wallahumma fiq Wallahumma fiq ila aqwamit thoriq. ila aqwamit thoriq. Enggak ro. Ini enggak Vika enggak asik. Cara nih nggak Vika nggak asik. Jangan pernah mencari yang sempurna. Jangan pernah mencari yang sempurna. Karena ini dunia bukan surga. Karena ini dunia bukan surga. Tetap jalani hidup. Tetap jalani hidup. Apapun yang terjadi,
apapun yang terjadi, hidup harus tetap dijalani. hidup harus tetap dijalani. Jaga iman. Jaga iman, jaga imun, jaga hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doa assalamualaikum pisan kamu ku. Assalamualaikum. Ye. Dia nggak mau on cam nggak 50k. Assalamualaikum dadah teman-teman.